aku duwe iki rek. Abelin dibuka. Mewah bolo, jam tanganmu mewah bolo. Jam tangan tok, numpuk jam tok kowe iku. Timbangannya aku numpuk cewek karo numpuk jam tangan. Wis duwe jam ya wis. Oh ini bilang ini ora kanggo wisan iki. Iki namane jam tangan Abelin teko Abelin iki jenmu mewah bolo. Ki larang ngono kuwi. Murah Bu aku iki biyen to barangku sing larang-larang ngono kae ora keren nek. Lho kok ngene iki. Sklek. Iki sing paling best seller sing iki. Lho sik digawe. Aduh, kok angel to. Digawe. Lah. Kok ngene, kalian bisa lihat iki yo, jam tangane mewah banget koyo ngene penampakane. Ngene iki ngene koyo wong sugih ketok jam tangan jutaan. Padahal jam tangan murah. Yo, mewah ora? Iya. Mewah. Langsung cekot keranjang kuning sekarang juga.